Wabarakatuh, kepangaken nami kula Dinda Putri Maulida, kelas 10 farmasi B. Kene aku arep cerita tentang wayang kisah Simbah diculik Rahwana. Lasmono kok taruhan sayembara akhir menangno iso menangno iku dhek bakal iso dadi bojone Sinta. Tapi Rama juga melu iku. Lan Lasmono menangno sayembara iku dan untuk Sinta sing dihadiahno karo Kang Mas yaiku Rama. Banjur Sinta wis dientuk Rama nikah karo Sinta. Lan bapake ngusulke ben Rama iso omah-omah dhewe ning jaba istanane bapake. Sabanjure Rama karo Sinta lunga teko omah, tutuk sakwijine alas sing alas iku dijaga karo 3 buta. Bareng wis tekan wilayah Sarpo Kenapa seneng karo Rama lan Lasmono. Dheweke banjur kondo karo mase yaiku Rahwana ben dilamarke Rama karo Lasmo Kenapa. Sarpo Kenapa banjur kondo karo mase arep nglamar Rama karo Lasmono. Banjur wis apa dilamar Rahwana ngerti yen Rama wis duwe bojo iku Sinta. Lan Rahwana ngerti wujute Sinta iku kaya Dewi sing biyen apik dinikahi tapi ra sida. Lan Rahwana gawe perjanjian atau persetujuan ke Sarpo Kenapa. Dheweke arep gawe perjanjian yaiku yen Rahwana iso ngetokno Sinta lan Kenapa Rahwana bisa ngetokke Sinta lan Sarpo Kenapa iso ngetokke Rama karo Lasmono. Banjur iku tengah sawijining dina Sinta lagi metu saka omah lagi ning halaman ujug-ujug ana kidang mas sing bentuke apik lan iso narik perhatiane Sinta. Banjur Sinta ngutus Rama nyekel kidang iku, dhek pengen banget karo kidang iku. Banjur Rama nuruti kepinginane Sinta, ben nyenengke Sinta. Banjur pengen banget karo kidang iku. Banjur Rama nuruti kepinginane Sinta, ben nyenengke Sinta. Banjur Rama pesen karo Lasmono njogo Sinta sampe aja ning dindi. Ujug-ujug Sinta ndungu suara gemborane Rama. Lan Sinta kuwatir banget karo keadaane Rama. Banjur Sinta ngutus Lasmono nyusul Kang Mase. Tapi Lasmono emoh boro-boro kelingan pituture Kang Mase yen kejaga Sinta. Banjur Sinta tetep ngeyel, tetep kekeh pengen Lasmono nyusul Rama. Banjur iku Lasmono nuruti pengene Sinta lan omahe dikei jampi-jampi. Lan Sinta dikandani aja metu saka omah. Banjur Lasmono wis adoh saka omah lan ning tengah hutan tiba-tiba ana kidang emas meneh muncul ning ngarepe Sinta ning cedhak omahe Sinta lan narik perhatiane Sinta. Banjur dheweke Sinta ngerti ana kidang emas mau, Sinta nututi kidang emas mau sampe adoh teko omah. Banjur yes melu karo kidang emas mau, ujug-ujug kidang emas mau ubah bentuk wujude yaiku dadi Rahwana. Lan Sinta diculik Rahwana. Tapi jine keadaan Lasmono marani Kang Mase lan Kang Mase kondo lho. Kowe mau tak lan Rama kondo karo adine. Yen kowe mau tak kon jogo mbakmu, lha mbakmu ning ndi? Terus Lasmono jawab, Mbak Sinta wis ning omah, aku mau dikon marani jeneng sampean Mas, goro-goro Mbak Sinta kuwatir karo keadaane soalnya jenengan mau boten gembur. Rama jawab, aku ora gembur, sing gembur iki ndang mau. Ya wis aku kene ndang muleh, aku kok nak Sinta kenapa-kenapa. Nggih Mas. Banjur Rama karo Lasmono wis tekan omah, dheweke lurus Sinta lan ora ana sing ngomongke Sinta.
ditemokake karo Rama. Rama ngraguke kesuciane Sinta. Lan Sinta kecewa karo Rama. Dhek arep ngadake patiobong. Yaiku yen aku wis ra suci aku bakal kobong, yen aku jek suci aku ora bakal kobong. Banjur iku Sinta jebul ning geni iku mau lan dhek apa Sinta kobong. Kenapa kobong? Budu amarga Sinta wis ra suci, amarga Sinta wis sedih gara-gara Rama meragukan kesuciane Sinta. Semangsane Sinta ning kerajaane Rahwana, Sinta dijogo karo ponakane Rahwana yaiku anake Kumbakarna.